Masih di spot Polo Gunting ini ya, spot bolongan 25K bisa dinego sama orangnya di sana. Oke, okay. Contoh nih. Iko mat solar. Sampai katut-katut sedikit ngene iki ya opo ngene iki. Iwak tas sing gondol ngene iki. Cek gurono wis kasowen selak dadi banyu wiwae kok ka. Wis ndang jegur. Posisi nyedeki mat solare. Cek ka angop mat solare lur. Kita ngae langsung tak angkat. Nek kesuwen angkat dadi sakar maut. Lek kegeten dadi. Keting. Melengkung. Yang diangkat salah dadi sakar mut. Loh ya lido awis alah. Loh, pek melet. Loh. Nuh, opo iki? Wah, ini jangan seperti ini ya. Ini apa ini? Gak boleh ini ya. Lo. Siapa nih? Lah ini dia orangnya ini. Lah. Ciro, lupat mo. 6. Lo. Iki wong iki. Weh. Gale apa, Cak? Eh, ya, gale apa samanya? Kena suket mancing. Mancing nang kono, Cak. Lo. Mancing dek kene, Lur. Gogono kene. Ono kene, Lur. Kene ono iwak lap mancing nang kono iku. Ya opo mancing kabeh nek kene kabeh, Lur. Lho. Ono kene. Aku rogo nang kene iwake. Lho. Apa angel iku? Ya opo. Heh, ajane kono nek kene kabeh. Opo iku? Opo iku? Nah yo, paing warna-warni ngono iki opo ngene lho. Padha. Lha iki mana iku? Hei, kon batak opo? Hah? Batak opo? Ngantol opo? Wow, wis ketok iwake kok. Ngantol. Lah yo, wis ketok iwake. Iwak ta iki? Duduk. Tahu. Hop. Payung itu kurang nih, ini kenapa ndowo? Musuh duluan iki mau. Waduh. Hasil lahir. Loh, hasilnya tidak disponsori oleh kopi ABCDE. Loh. Wae. Wae putih-putih akeh putih-putih nih. Loh. Wis.